Karena menungso niku beda-beda papat. Sing paling muktabar iki papat, jumhur iki papat iki. Teng tauhid gitu dibebasno ajeng dari Abu Hasan Al-Asy'ari napa Abu Mansur Al-Maturidi. Teng tasawuf napa arep derek Imam Ghazali napa Junaid Al-Baghdadi. Nek teng NU niku mboten enten sak donyane sing kaya NU niku siji. Thariqah kok iso kumpul nek ora teng NU niku mboten enten. Thariqah niku lak wonge galak-galak ta. Nek ora padha karo dheke dikira swargane rada ra ono asene. Nek thariqahe dheke asene lengkap. Nek ora thariqahe dheke mlebu swarga ning ra ono asene. Utawa teng emper. Tapi nek Nahdlatul Ulama niku thariqah iso utuh. So, muktabaroh niku lho. Ini adalah kelihatan Jamiah Nahdlatul Ulama. Nah, itu semua yang menjadi dasar. Nggih. Saderenge ngomong siasah niki. Itu semua yang menjadi dasar. Kenapa? Loh, apa napa sih kok Nahdlatul Ulama niku organisasi sing aneh. Nah, lha apa Nahdlatul Ulama lah kok dadak ngopeni 7 wulan niku. Petang sasi. 7 sasi diprocoti niku lho. Lah apa? Lah soalé Nahdlatul Ulama para kiai niku ngertos. Teng awake menungso niku enten jenengane jasad, enten jenengane roh. Roh niku dilebetaken teng menungso, niku wis digodha kali iblis. Dadi wong tuwa kudu njaga anake supaya anake iki kuat sing jero weteng digodha karo iblis. Mula dicelukno kiai, dicelukno santri, dikongkon maca surat Yusuf, dikon maca surat Maryam, didongakno. Iku lho sebabe akhire Nahdlatul Ulama ngolehi mrocoti. Supaya napa? Supaya mboten digondol iblis. Lho kok ana wong ngaramno mrocoti nek mboten kancane iblis ya ora ana niku. Lho, niku balik teng pundi? Amalia balik teng pundi? Nggih balik teng penciptaan awal wau, Pak Bu. Dibaleni malih wong NU. Lah napa wong bar 7 wulan dijenengi sing apik. Begitu lahir brecel, celukno kiai malih, celukno santri ditingkepi dongakno. Sebabe napa? Supaya ruhe tatak ngadepi urip. Lho niku amalia napa? Niku amalia kesadaran pertama, kesadaran dasar penciptaane menungso antarane jasad kali roh dilem kali Gusti Allah ngangge nas. Sing eling wong ngoten, sing eling ngoten iku besik. Nek kiai NU soalé ngajine suwe, ngajine khatam, ngajine mboten saking kitab terjemahan. Ngene wong NU. Tekan mati niku tesih didongakno, ditalkini, didongakno, celukno santri supaya napa? Supaya nek kanjarane niku kurang ditambahi. Supaya napa? Supaya mboten digondol iblis. Lho nek ana wong ngono kok iso ndongakno wong mati dikandani mboten mboten oleh dangane tahayul bid'ah khurafat niku mboten kancane iblis mboten enten. Lho, runutane niku keng ngriku dijaga betul kali amaliae wong Jamiah Nahdlatul Ulama. Tahayul bid'ah khurafat ngopo niku? Dakwah niku mboten enten tahayul, mboten enten bid'ah, mboten enten khurafat. Kula niku sakniki nggih tesih enggak ada santri niku lucu. Isone gek syahadat tok. Ning nggih tesih mboten salat. Nggih tesih mangan daging babi teng irian niku. Nah kanggene kula mboten napa-napa nek wong duwe syahadat niku mlebu swarga mesti. Ning embuh kapan nek ngoten niku tok. Duh. Lho kula niku mantun disidang kali wong Jakarta. Gara-gara napa? Gara-gara ana wong niku komplain kali habaib. Dek niku mboten trima wong habaib niku kurang ajar. Nuwakal habaib niku mendem gitu dilakoni, medok dilakoni napa mon dilakoni. Tapi jarene kiai-kiai habaib iku mesti mlebu swarga. Dek ora trima. Wah nek ngono agama enak-enake habaib kan jarene. Terus teng kula takoni, ya mesti mlebu swarga. Wah, padha wae sama aja sampean ambek sing wingi. Lho, pelacur iku ya mlebu swarga. Lho kok iso? Ya mlebu swarga asal syahadate gak ilang cuman kapane iku aku gak ro. Mlebune kapan niku kan gak ro. Asal syahadate ya biasa. Sampean saiki nek misale zina paling mengko dicemplungno pluk ngono. Pluk nek wis resik ya diguang ning swarga mbok kapan ngono. Wong Islam ngrasani wong paling dicongor karo pangeran cepok. Cepok nek wis resik lebokno swarga. Padha ta ngoten niku. Nggih. Lho,
Nahdlatul Ulama niku diurusi balik teng urusan dunia niku teng mriku, teng penciptaane Allah. Lho niku kabeh diurusi. Napa kiai-kiai kok isih ngumbah keris? Lho, iki musyrik ta jarene wong-wong niku. Mboten ngerti nek keris niku enten makhluke. Lho Mbah Buyute dhewe niku pengene lak seneng lah. Pengene ngangkat besi. Pengene iso ngangkat watu. Lah zaman semonten wong mboten enten traktor sing iso ngangkat sak nggih jin. Akhirnya pengen ngangkat kuat, jin digoleki jin sing iso kuat ngangkat abot, dijikuk dilebokno keris bleng 1000 tahun ngene-ngene gitu. Ya wis ora apa-apa ning aku didusi ya jarene. Lho. Ning aku padha njaluk adus, masih jin ya butuh adus. Panjenengan takut kiai, adus butuh adus jin niku. Cuman wong jin aduse mboten banyu, kadang aduse niku aqua. Butuh adus, aku menyan ngono. Butuh parfum kei menyan. Niku. Lha sebabnya apa? Ya wong NU niku tersit semerep nek teng mriku enten jine wong sawu sinau jin. Wong ahli sunnah wal jamaah niku pelajaran pertama niku antarane menungso kali jin. Sek disana dadi oh ternyata nek kiai panggonane teng pondok pesantren. Nek jin sing nakal-nakal oh tibake karo kiai-kiai dilebokno keris kan. Lah niku njaluk atus ya didusi. Niku. Lah zaman semono niku hampir wong-wong niku pengine penak. Pengen ngomong ado yang golek jin sing iso nyampekno pesen ado. Pengen ngangkat abot yang golek jin sing iso ngangkat abot. Dine ngamuk nih wonten trima niku. Rasane lho. Niku. Artosé napa? Bahwa nenek moyang kita, nenek Mbah Buyute dhewe mungkin penyembah-penyembah niku, penyembah-penyembah rodok kerot niku. Wong dereng kenal pangeran untuk survive, untuk hidupnya lebih gampang, yang golek bantuan teko jin. Nah kadang wis ngangkat berat, lebokke keris 1000 tahun. Ora ngerti. Lagi 500 tahun teng jero keris. Traktor pun enten. Ayo sakno saiki ra kanggo. Nggih to sing dilebokno keris supaya nyampekno pesen 1000 tahun. Tibake lagi 300 tahun handphone wis ana. Niki mboten kanggo. Padha. Dadi mboten saheran, itu adalah bagian dari peradaban menungso, survival Mbah Buyute dhewe supaya uripe luwih gampang. Iku 300, 400, 500 tahun kepungkur. Mila sakniki nek wong gedhuk lemah entuke keris. Bentuk survival menungso sakniki niku teknologi, mula 300 tahun ngajeng mungkin gedhuk lemah isine handphone. Sementara 300 tahun ke depan handphone pun mboten payu. Lho, runutan ngoten niku sing ngertes sapa? Nggih wong Nahdlatul Ulama. Mila diopeni. Lho kula niku sampai terakhir niku dikon ngumbah keris sampai 1000. Tak critani mawon, kula kan ngumbah keris. Empu sak Jogja niku mboten enten sing wantun ngumbah keris. Soale njaluk getih kewan, kewane niku pun mboten enten. Mungkin wis entek nggih kaya sakniki garangan pun angel. Niku kewane pun angel njaluk getih. Terus njaluk menyan. Menyane niku sak gram 30 juta. Entene teng Taj Mahal India. Nah niku butuh sak mangkok lah 70 juta. Mboten enten sing wani ngumbah. Kula diparani, mosok dadi santri, gak iso gak wani ngumbah. Tak umbah niku keris niku. Butuh getih wong getih angel kula tukok kon bocah-bocah ayo tukokno Fanta merah. Lah Fanta merah. Lho nggih. Terus niku menyane kula ganti bocah-bocah kan kula tumbas parfum Axe lho. Lho menyan niku riyen kan parfum. Getih niku minangka persembahan sing paling apik. Dek ora ngerti nek zaman niki wis ganti. Sing enak duduk getih Fanta merah. Bener lho. Lho nggih. Enten keris niku njaluk gedang kidang. Gedang kidang niku sing abang niku, sing telu. Lah sampe jengking golek gedang kidang jake telu mboten enten. Kale bocah-bocah kuno golekno anggur. Anggur butir-butir iki anggur ya sakniki tekan sakniki njaluke bathok anggur. Nah, sura wingi diuculi sakno teng mriku suwe-suwe diuculi buka, wis lunga-lunga kono.
kontrakmu wis rampung, saiki kowe wis ora kanggo. Soale wis ana traktor terus wis ana handphone. Sing anggone gendong Mbah Buyute dhewe lunga wados saiki angin. Niku sakniki kan mboten enten gawean maupun enten pesawat. Nah, pemahaman terhadap niki niku sing pernah dipahami oleh Abu Hasan Al-Asy'ari niku mengilhami para kiyaine dhewe. Kenapa kemudian sing kaya ngono iki dopen? Soale kiyaine dhewe iku tangine teko masyarakat. Nahdlatul Ulama niku uripe teko masyarakat. Dadi ngerti sakjane karepe masyarakat. Lah napa sebabe sing liyane kok mboten ngerti karepe masyarakat? Kabeh kok tahayul, kabeh kok bid'ah, kabeh kok khurafat, soale tekone mboten dugi saking Indonesia, tekone king mriko. Mungkin tak dongengi. Nah, niku mek Lho mila pondok pesantren para karena kesadaran betul bahwa di sisi kekhalifahane menungso niku enten kekhalifahan iblis. Mula para kiai rumiyin nggih nek ajeng subuh kali ajeng maghrib pujiane napa? Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin niku nek sore. Nek subuh napa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Niku ayat loro niku. Sing siji ucule Nabi Iblis, sing nomor loro ayat niku sing diwaca subuh, ucule Nabi Yunus saking sandraane iblis. Niku ayat niku nek iblis krungu ayat loro niku mlayune wadok banget niku. Kurang ajar, anak putune Adam tiba guys tak kudu. Lah nek sampean pujiane seje. Pujiane terus esuk tangiyo. Apa meneh pujiane sing aneh-aneh. Lha sakniki pujian pun mboten. Niku dulu napa? Semboyane wong Islam. Nek dhewe iki sik musuhan karo kono, cok lali. Blis, sik musuhan aku. Mila para kiai ben bar salat niku wiritane dawa sing diwaca napa? Sing diwaca ayat kursi, sing diwaca akhir surat Al-Baqarah. Niku lho ayat-ayat sing paling diwedeni kali iblis. Napa kiai mboten maca ayat-ayat sik cepet sugih? Wiritan kok ya Fatahu ya Razak ya mboten tapi ayat-ayat ngoten niku sebabnya napa? Musuh utama persengketaan antarane menungso di hadapan Allah niku tetep kali iblis. Lurusane teng riku kok ngabur nyenane. Lha niku nek dawa, napa Nahdlatul Ulama ngurusi sing ngoten-ngoten niku. Sek diprocoti. Tingkeban dicelukno kiai, opo sing kabeh jarene tahayul, jare bid'ah, jare khurafat. Mila napa? Sakniki sak nakal-nakale anake wong NU, isih nakal anake wong liyane NU. Delok mawon sing paling rusak pertama, sing wani raposo mangan ning tengah perapatan mesti dudu anake wong NU. Delok mawon. Soale iblis isih ada. Niku Nahdlatul Ulama, Pak Bu. Mulane diopeni ngono. Iku wong gendeng ngentek-ngentekno speaker. Pangerane budhek bae sedina diceluk bendina. Lha ngoten niku Rabbana ya Rabbana mbek lewer ngoten niku. Rabbana zalamna. Lha wong kiai niku baru wiritan. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Wa antum tub'afu anfusikum mautubu ya asibkum bila sak terus niku tahlil diwaca niku diwaca. Mlayu. Kepuyo jangkrik. Iki ngejak musuhan. Lho kan gampang. Ana uang dikaplok. Wah, munine yuk gitu. Misale oh iki mesti ndak ana cah cilik ndak kelas ditiru. Niku napa? Niku mesti oh iki wong nakal. Tamplok. Wah, subhanallah. Mesti kiai. Tamplok. Wah, siapa? Oh, mesti tentara. Itu adalah bahasa-bahasa yang kita punya sandinya masing-masing. Kesandung jeduk subhanallah santri. Lah iku lek ana Rabbana ya wah anak putune Adam iki. Anak putune lho kabeh gitu. Paling susah iblis nek kale wong NU wis ate mati sik ditungakno. Gak iso maca Yasin lengkap diwacano Yasin. Lho,
Paling angel. Lah akhirnya nopo? Pemahaman yang sangat mendalam tentang keberadaan masyarakat, pemahaman terhadap intine menungso, pemahaman terhadap permusuhane Adam kali iblis, sing sampai saat niki digawa kali Nahdlatul Ulama, niki kita bisa lihat di mana? Kita bisa dilihat Nahdlatul Ulama niki umure sing paling dawa di antara organisasi-organisasi sosial kemasyarakatan Islam yang lain. Ayo golek. Koncone NU mati kabeh, PKI wis mati, PNI mati, Parmusi mati, Masumi mati, kabeh wis mati. Nahdlatul Ulama iki lho sik urip tekan saiki. Sapa sing ra gregeten? Nek wong gregeten karo NU mesti koncone iblis, iblis sing gregeten NU. Lha sapa sing mboten gregeten? Mari ngono etek gawe partai politik, PKB menang. Lha sok gak gregeten karo NU, iblis gregeten mungsuhe dhewek ya gregeten koncone iblis-iblis niku. Lho kabeh Nahdlatul Ulama iku isine tahayul bid'ah karo khurafat. Iku kiyaine desa-desa ora bakal maju. Kuno. Nek ya wis ora apa-apa ning tekan sakniki sing ngalek-ngalek NU, sing ngelok-ngelokno NU niku kuno wis mati kabeh. Sing isih urip gare NU niki mboten sak kuwatir. Kurang nopo Masumi niku ngelek-ngelek Nahdlatul Ulama. Gek tahun 53 wis mati. Parmusi ngentek-ngentek. Non? Napa? Oh, niku kula ndak melok-melok niku. Mungkin mawon niku guri-guri mawon niku penjelasane. Nek niku kula kandakno saiki sampean durung ngerti sejarahe. Engko aku salah. Engko tak dongengi sejarahe. Lah engko nek sampean wis ngerti dongengan sejarahe, engko sampean iso ngarani, oh kuwi to. Ngono. Sik nyembah karo Rika langsung niku sinten? Mangke tak dongengi siji. Engko kok angel. Nggih, lho niku bab diniyah niku lho, sing angel niku. Mila kelakuane wong NU niku mboten enten sing kelakuan. Sing terkenal wong urusane kali barang ora ketok. Nggih urusane paling dilokno ora masuk akal opo. Wong idza qudiyalis sholati fantasiru fil adla kok iso ana wiritan maca hizib pate kaping 1000 napa wah kelakuane wong NU iku wis mlebu modernitas. Kuno, tapi yang ngono sekarang sing diurusin niku barang sing ya luwih kuno. Wong sing diurusin niku anak putune iblis. Nah sing wong-wong niku wis ora ngerti anak putune iblis ya ora apa-apa. Kadang rada nyembah-nyembah saithik. Pon. Kira-kira dadi nek sampean dilokno kuno gara-gara nglakoni niku mboten napa-napa. Soale sing ngelokno niku mesti koncone sing kerepotan nek wong dhewe nglakoni niku. Jane iblis. Mboten menapa opo Sayyidina. Alah, opo kok tahlil, opo kok talqin 1000 dina apa. Itu kan bagian dari menjogone awak dhewe. Nek Allah niku gawe menungso, niku enten jasad, enten roh, kabeh kudu dijaga. Niku Nahdlatul Ulama niku uripe teng ngriku, Pak Bu nggih. Niki. Nah, secara organisatoris ini pada bercerita nih. Secara organisatoris, napa organisatoris niku? Napa Bu? Napa? Wah, secara organisatoris kelompok. Nggih. Lah niku kapan-kapan malih dibuka, ayo dibuka terus dawa. Soalnya niki mungkin dehidrasi sampean niki nek. Nek niku tak dongengke dawa ke zaman Nabi Adam Sobiah niku kepripun Nabi niki kepripun niki Nabi Idris menggoke nang ndi Nabi Nuh menggoke nang ndi niku masyaallah tekan sesuk bengi niku urung katam. Iki arep perintah kon nglereni apa piye? Hizbut Tahrir. Nggih, Bon. Piye? Terus nggih. Napa? Oh, terus disampaikan sapa? Piye to piye karepe? Niki sejarahe Hizbut Tahrir. Aku juga ngedongengi. Nggih. Lah yo engko tekan kono. Engko iki tekan kono kuwi kabeh. Saiki iki lah yo sampean iki yo ora sabar kok. Sabar tenang ae. Tekan. Lha kula niku lho,
Nek sampeyan nek tega ora apa-apa. NU niku lahirnya tahun 26. Sakniki niku pun 80 tahun. Nah, barang 80 tahun kok kula kendongengke 5 menit ya ayo ngawur. Wong sampeyan nek crita anake iso maca Ali Batak wis 3 dina critake. Nahdlatul Ulama niku pun 80 tahun. Nah nek kula ken cerita setengah jam yo. Aku lah sing semplak niku, ngringkese niku. Ngawur mawon. Senengane intisari tok. Dan lah Nahdlatul Ulama niku lahir tahun 1926. Niku organisasi. Nggih. Organisasi Nahdlatul Ulama niku barang enom. Tapi Nahdlatul Ulama niku barang tua. Dia menjadi organisasi itu kan hanya 1926. Tapi seluruh amaliyah Nahdlatul Ulama niku wasul tekan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha selawat niku ke zaman Rasulullah nggih wonten, wong wonten. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha wa 'alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Niku. Duh. Lho nek sampeyan niku lak debaan. Nek niki niku Al-Qur'an niki wau. Nggih, nek debaan niku malam Senin, nek Al-Qur'an niku Kamis. Mboten Kamis jam sak menten niki Al-Qur'an. Nggih, fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Niku sampean buka nang surat At-Taubah lah wonten. Akhir muslimat kok ora li Qur'an. Elenge debaan. Kunut niku enten niki di zaman Rasulullah. Pancen kunut niku tau dilereni. Soalnya Rasulullah tau nesu gara-gara kunut wong entek kabeh. Diwacana kunut nazilah. Sak kampung matek kabeh. Akhirnya Rasulullah ditegur. Niku kunut nazilah sing tau dilereni, tapi nek kunut biasa mboten tau dilereni kali Rasulullah. Iya ta. Nek takbir Allahu Akbar niku wis ke zaman Rasulullah. Zaman Rasulullah niku nggih kadang Rasulullah niku kemirene ketok, kadang nggih mboten ketok. Nek jubahe Kanjeng Nabi sing lawas nggih kemirene ketok, nek jubahe Kanjeng Nabi sing anyar nggih kemirene mboten ketok. Demek ngoten niku. Loh. Kon guyu. Lan kita enten sing takbir niku kudu ketok keleke. Allahu Akbar. Ngisor. Lah enten sing semerep Kanjeng Nabi takbir Allahu Akbar. Soale Kanjeng Nabi sembayang teng dhuwur unta. Nek karo ngene guling. Lha ngaten-ngaten niku nek gampil perkarane kok dadi angel. Kaya wong kok do ribut ngisore kemiren apa sak dhuwure. Wong urusan sembayang iku bae nasura warubah. Nek ribut iku dhuwure dengkul apa ngisore dengkul wong malah tekan ngisor. Lho, nek nggih. Lebih nasura warubah kok iso sing diribute isbal ngisor sikil lho karepe piye niku nek mboten wong keblinger nek mboten enten. Pun niku pun wonten kabeh. Jenenge talqin pun wonten. Ziarah kubur pun wonten ke saderenge Rasulullah. Lah napa? Para ulama kok dadak gawe jamiyah Nahdlatul Ulama. Soale hal-hal sing wau niku pun dicepeng kali wong-wong santri kare para ulama teng madhab Sunni niku ajeng digrobyak, ajeng dienteki, dikandhake niku kabeh urusane niku tahayul, bid'ah kalih khurafat. Urusane niku setunggal. Khairul umuri awsatuha wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah, kullu bid'atin dhalalah, kullu dhalalatin finnar. Ngoten niku tok. Wong niku ditakoni mawon, bid'ah napa teng mriku nakira kok mboten makrifat niku mboten ero wong-wong. Mung muni-muni tok. Ya ngono, ya.
Lha, itu niku kabeh ajeng dinteki wong ziarah kubur, kuburan. Aliran sedaya amaliae wong Sunni niku ajeng dinteki, kabeh dinteki sampai makam Rasulullah niku ajeng dibongkar. Apa gak kurang ajar wong-wong niku. Lho makame Kanjeng Nabi dibongkar, kene mendem sapi ae dibongkar nesu kok. Makame Kanjeng Nabi dibongkar. Ya totoan nyawa kiai-kiai ini. Siap tanding. Serong pas. Nggih. Seluruh amalia niku kabeh ajeng dinteki. Nek le ngenteki mawon teng Indonesia mboten napa, tapi teng poke Islam niku ajeng dinteki. Wong Sunni nek mboten melok Wahab lho kuwi goroki kabeh. Akhire kabeh do wedi. Nah, akhire saking Indonesia wis iki gak iso dilerekno. Sesuk mati saiki mati. Nek mati padha-padha matine luwih apik mati nang dalane Gusti Allah. Budal dipimpin kali Kiai Wahab Hasbullah. Kiai Ndeweso mengkreng ngoten. Fotone nak welek niku. Ireng tapi bojone akeh. Nggih. Kiai Wahab niku masyaallah makabahe apik niku. Bojone kathah. Ngasek tahu lali kok kali bekas bojone niku. Mbah Wahab niku tahu teng Sepur. Berangkat ke Jakarta. Jakarta. Enten wong wedok rada ayu ngoten niku. Mbah Wahab dijikukno kopere diunggahno. Longgo jejer, gak kenal terus takon. Ya Jeng, kok kaya rasane dhewe niki nate tepang teng pundi nggih? Sing wedok jawab, ngapunten Kiai, kula niki lak telase garwane panjenengan ta. Niku Mbah Wahab, lho nggih Mbah Wahab niku. Karwane kathah Mbah Wahab niku, mangkane Bani Wahab niku masuk enten teng Gresik, teng pundi. Nek dikumpulno niku mripate cukiti sak keranjang mboten amot. Budal teng Mekah toleh. Waduh, kalau kita nggak ada dukungan internasional waktu ini, angel. Akhirnya ngubungi Syekh Ghonaim Al-Misri. Syekh Ghonaim Al-Misri itu sing ngumpulke wong-wong sak kelompok-kelompok Islam, tokoh-tokoh Muslim negara dikumpulne kabeh kali Syekh Ghonaim Al-Misri, semuanya sampai pada satu kesepakatan melawan seluruh bentuk penindasan terhadap kekuatan Sunni atau sesuatu yang non Wahabi di tanah Arab. Nah, komite niku jenengane napa? Kelompok cilik niku jenengane Komite Hijaz. Nah, pertanyaane napa? Napa sebabe sing adem ayem tentrem wong Arab kok iso dadi kisruh? Kabeh diarani tahayul, kabeh diarani bid'ah, kabeh diarani khurafat. Niku sebabe napa? Sebabe lagi wonten demit. Lagi wonten setan gentayangan niku sing butuh mangan. Butuh mangan napa? Butuh mangan. Iki butuh sego jane niku. Wonten kekuatan setunggal jenengane negara niku Amerika kali Inggris. Amerika kali Inggris niku lagi tawur teng Eropa, royokan barang dagangan. Nek riyen niku dagangane, wah niku engko balik maneh niku awal. Pun sing riku mawon. Timbangane niku balik nang Nabi Adam le. Royokan dagangan. Dagangan napa sing didamel royokan? Donya niki pun berubah, jenengane revolusi industri. Kabeh niku sing keris-keris pun diganti handphone. Traktor napa keris-keris pun diganti traktor niku revolusi industri, temune mesin. Mesin untuk industri gede itu kebutuhannya sudah bukan kebutuhannya bukan emas juga sudah bukan rempah-rempah. Zaman emas sing nguasai emas niku Romawi, zaman rempah-rempah sing nguasai niku VOC. Nah, butuhan perdagangan berikut niku jenengane emas. Nggih enten Mas Karno, Mas Karyo. Enten jenengane minyak. Nah, kebutuhan berikutnya untuk revolusi industri niku sing dibutuhke niku mboten minyak, mboten emas, mboten rempah-rempah tapi sing dibutuhke minyak. Dari hasil penelusuran orang-orang terbaiknya di Inggris dan di Amerika. Wong wedok jenengane Gertrude, wedok niku. Keluyuran teng tanah Arab niku. Nggih berganti dari pangeran satu ke pangeran lain apa niku. Biasalah kanca bubuke raja-raja niku. Sampai semuanya tahu iki lho. Petane Arab iki kaya ngene, agamane iki, kekayaane iki. Dan dia sampai pada satu kesimpulan bahwa
Apa kesimpulannya? Bapak cuma satu. Kekuatan minyak terbesar di dunia itu adanya di tanah Arab. Carane jikok piye? Nah, carane ngambil tidak bisa. Karena Eropa punya pengalaman buruk. Eropa mboten kudu lewat jalur laut untuk sampai di perjanjian-perjanjian berikutnya. Perjalanan-perjalanan berikutnya itu soalnya satu-satunya pintu ke Asia niku dikuasai kali Turki. Mboten oleh palang pintunya niku Turki. Nah, pengalaman itu yang membuat wong Amerika kali Inggris tahu persis, oh ternyata sing nguasai Arab niku Turki. Nah, nek tetep Arab sing nguasai niku Turki, mboten iso niki wong Amerika kali Inggris mlebu. Mula diobong-obongi. Diunggahne malih persoalan Arab kali persoalan Ajam. Wong Arab niku nek wis diunggahke Arabe, niku lek kali wong Ajam niku mpun ta. Kaya ndelok wedhus niku, pengine gorok mawon. Dinaikkan terus nih. Sampai pada satu ketika onten ngeten. Sapa sing pengen selamat ning padang pasir kudu melok ilake sikile wong sing sadurunge. Wong Arab nangkep nek kepengin selamat nang agama kudu melok nang zaman Rasulullah. Nek carane melok zaman Rasulullah kudu melok masyarakat Kufah. Nek melok masyarakat Kufah kudu balik nang Al-Qur'an hadis secara murni. Ngono. Nek memisahkan kemurnian Al-Qur'an dan Al-Hadis dari urusan donya kudu dipisahno nganggo cara telu saka sisi tahayul, saka sisi bid'ah kali saka sisi khurafat. Begitu iku wis mantep ning atine wong Arab. Kesepakatane situ, nek Arab pengen mulya, pengen murni nang Al-Qur'an hadis, kudu misahno awak dhewe sama dari Turki. Kompor niku teng mriku kanggone. Niku jenengane provokator niku teng mriku. Begitu tek ngono wong Arab ngerti, oh, nek awak dhewe pengen slamet nang swarga, kudu murnekno Al-Qur'an hadis. Nek murnekno Al-Qur'an hadis, kudu misahno saka tahayul, saka bid'ah, saka khurafat. Tahayul bid'ah khurafat ra iso dadi nek Arab urung iso pisah karo Ajam. Awak dhewe dikuasai Turki, Turki sarange tahayul, sarange bid'ah, sarange khurafat. Begitu gerak ini jadi, pun gampang. Muncullah tokoh baru yang namanya Ibnu Saud. Muncullah tokoh baru yang namanya Abdul Wahab Khalaf. Sebuah mazhab kecil, mazhab cilik niku. Disorong, disuplai senjata, tawur kali penguasa Turki sing enten teng tanah Arab jenengane Pangeran Rashid kali Pangeran Syarif. Tawur. Wong karena rande senjata ya kalah. Begitu kalah wes dia menjadi penguasa baru. Begitu penguasa baru, tradisi masyarakat diwenteki kabeh. Sing parek-parek kurma-kurma ditebang, sing parek-parek wedhus-wedhuse digorok, parek-parek unta-untane digorok soal tahayul khurafat. Parek gek lungguh ning sumber banyu niku uruk banyune. Akhire kelaparan ning ndi teng tanah Arab. Begitu kelaparan, sing wong anyar niki dugi, Kang, cara dhewe. Sampeyan lho kok ngelih. Nah wong donya wis entek kok. Lho sampeyan kan masih kaya. Kekayaan saya di mana? Sampean punya kekayaan desa bumi yang hari ini menjadi komoditas internasional yang namanya minyak. Kanggo apa? Yaitu nek neng Arab ra kanggo, tapi nek neng timur neng Eropa kanggo. Aku ra iso njikuk carane. Ya carane piye? Nek ngono bab iku tak rewangi. Ayo saiki dijikuk bareng-bareng. Maka didirikanlah perusahaan patungan antara Amerika, Inggris dan Arab untuk eksplorasi minyak yang pertama kali di Timur Tengah, namanya Aramco, Arab American Corporation, perusahaan kilang minyak pertama patungan antara Arab Amerika dan Inggris dengan Arab di begitu duwene lengo pasare dicekel perusahaan dicekel wong ajeng napa nek wong Arab niku butuhe mboten lengo niku butuhe ya kurma unta begitu itu sudah terjadi wis artinya sukses terus Arab merasa tidak punya ketergantungan dengan negara-negara lain petrodolarnya semuanya larinya ke Arab dan ke Inggris. Itulah pertama kali sejarah telikungan ekonomi politik internasional dari Eropa dan Amerika masuk ke tanah Arab. Ini niku tak sajane urusane. Nah, untuk semakin memurnikan dari tahayul, dari bid'ah dan dari khurafat, garek siji-sijine. Di Madinah yang namanya makam Rasulullah Muhammad SAW. Iki kudu digedhuk. Nah, karena itu mau digali, ya itu tadi terus rombongan dari Indonesia muncul. Itu. Satu-satunya kelompok kaum muslimin dari dunia
Yang menentang dan ngerti agenda busuknya Eropa dan Amerika ke tanah Arab itu adalah orang dari Indonesia dengan Komite Hijaz di bawah kepemimpinan Kiai Wahab Hasbullah yang kemudian menjadi cikal bakal Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dia pantes nih sampean saya kira untuk bantuan. Wong sampean iki bocah nakal kok njaluk bantuan. Wong sampean niku sing ana wong maling lho, konangan ya. Oh cah nakal rasa dikeki. Ya sekolahan ma'arif rasa dikeki nek non ma'arif bantuane gedhe. Wong duwike niku teng mriko sedaya sakniki. Lah ning urusane meng teng riku kok ajeng napa panjenengan? Pun. Begitu kekuasaan minyak niku diambil. Kan kita sudah tidak bisa berkutik. Arab ya wis ra iso ngopo-ngopo. Seluruh patuh. Patuh. Pun. Nah, kita balik yang ke Indonesia. Kita balik nang Indonesia sukses toh. Wis makam Rasulullah guys sudah dibongkar saiki ayo mulai. Sampai begitu di Indonesia saya didelok padha. Lho, nek sing nguasai Arab saiki Amerika karo Inggris, saiki sing nguasai Indonesia iki ya londo. Nek kono kudu dilawan sing ning kene ya kudu dilawan. Carane piye? Kalau kita ngelawan hari ini jelas kalah. Ya wis, saiki kita lawan dengan cara santri. Bedakno sik antarane londo karo ora londo. Engko cek ketok. Akhirnya napa? Begitu tiang-tiang niku wangsul sing dibeto niku setunggale fatwa Arab sing sangat terkenal termasuk cekelane wong-wong Islam bab tasabuh niku mung setunggal man tasabbah biqaumin fa huwa minhum. Sapa sing madani londo iku padha karo londo. Akhirnya wong mulai ketok. Oh iki londo, iki ora. Oh nek sarungan santri, pokoknya londo nggo kathok, santri ra oleh. Londo nggo jas, santri ra oleh. Wah, akhirnya begitu semakin kuat konsolidasi niki londone sing bingung. Ngongkon anak buahe, nek santri ketuan melok ketuan. Nek santri nganggo batik ijo, melok batik ijo. Ya, nek santri nganggo sarung, melok sarung. Santri nganggo klompen, melok nganggo klompen. Akhirnya santrine sing bingung iki wis nganggo klompen, kono ya melok nganggo klompen. Wis, akhirnya sing bedakne niku siji. Kono klompene nganggo tali, riki klompene nganggo pentol siji tok. Ini bentuk dari perlawanan. Nah, ketika di sini nglawan, agenda Islam yang ada di sana sudah mulai bergerak ke dunia Islam. Utusane saking tanah Arab niku sing mlebet teng Indonesia niku wong telu. Wonten jenengane Haji Miskin, wonten jenengane Haji Tumanik, wonten jenengane Haji Piobang. Niku sing menyebabkan perang Padri waktu niku. Niku. Lah sing teng mriki melok agenda anyar sebagian. Sing wong mriko, nek sing wong NU tetep bertahan, pondoke pondok pesantren, sekolahe ra melok londo. Mantasabah biqaumin fa huwa minhum. Begitu politik etis ordonansi guru diberlakukan, wonge dhewe akeh sing melok ordonansi guru. Lah termasuk sing melok ordonansi guru mau sing sampean takok kene niku wau. Pun nggih, mboten usah disebut wong tanggane dhewe. Mungkin ndak dosa. Nggih, paham? Nggih, pun. Niku melok ordonansi guru. Agendane melok riko, munine padha, munine tahayul bid'ah kalih khurafat. Sing pertama dihajar tahayul bid'ah kalih khurafat nggih wong NU. Baca. Nggih ta? Balik iki. Begitu Nahdlatul Ulama. Mantasabah biqaumin fa huwa minhum. Wong-wong do sekolah rono wong NU moh. Politik wis kabeh do melok ordonansi guru, sekolah ae sing bangun nggih riko, nggih londo melok bangun ke sekolahane NU moh. Akhirnya sebab NU mau bayar, sampai akhirnya Kiai Hasyim Asy'ari dipaksa kon bayar pajeke pondok Tebu Ireng. Nah, zaman semonten pondok Tebu Ireng kan bayar nganggo duit gulden. Padahal mantasabah biqaumin fa huwa minhum. Ya jelas Kiai ra gelem nganggo duit gulden, tetep dipaksa ngangge gulden. Nggih Kiai Hasyim mboten saged bayar, dipaksa kan bayar. Bareng dipaksa kan bayar, nggih mboten purun. Bareng esuk-esuk londo njaluk ngapura teng pondok pesantren. Sebabe napa? Soale cerobonge pabrik gula sing teng Tebu Ireng niku menggok mlungker kabeh. Nek kepengin balik meneh kudu njaluk ngapura kalau Kiai Hasyim Asy'ari. Lho ngoten niku kelakuane sinten? Niku kelakuane bentenge
bentenge Mbah Hasyim Asy'ari. Niku sepupu-sepupune niku wong loro. Sing siji jenengane Mbah Rosidi, sing nomor loro jenengane Mbah Kiai Basaruddin. Niku sepupu-sepupune Bunyai Nafikoh saking Sewulan Madiun. Sewulan niku turunane Mbah Basyariah. Mbah Basyariah niku Bagus Harun sing kudune trah penerima kekuasaane Mataram, tapi milih urip jalur tasawuf. Ngoten niku. Bengkok ngene mlungker-mlungker iki. Ora iso pulih nek ora njaluk ngapura karo Mbah Hasyim akhire londo teko mriku njaluk ngapura. Bareng rondo londone niku durung balik. Cerobonge nggih pun lurus malih. Akhire nggih mboten bayar. Dene kiai-kiai riyen nak ngoten niku. Riku. Lho Wahabi niku pokoke sun gampil waktu niku tahayul bid'ah khurafat. Akhirnya begitu Indonesia kudu bergerak, damel kekuasaan, damel pemerintahan. Nahdlatul Ulama ya mboten kok terus mantasababi qaumin fa minhum. Niku tetep terus, tapi kanca-kanca sing di sekolah Londo balik nang Indonesia pengin bangun bangsa, bangun negara lewat pergerakan nasional. Nahdlatul Ulama nggih melok didukung ngangge hubbul waton minal iman. Akhirnya negara ngadeg. Begitu negara ngadeg kabeh royokan pengin gawe negara Islam. Soalnya enten pesenan saking ngriko. Nah, satu-satunya organisasi yang menolak pemberlakuan pendirian negara Islam di Indonesia waktu niku nggih Nahdlatul Ulama. Soalnya napa? Soalnya waktu niku nek dipaksa dadi negara Indonesia niku negara Islam mesti geger. Kemerdekaan niku maslahat, nek pecah niku mafsadat. Akhirnya Kiai Wahid Hasyim dugi teng Mbah Hasyim Asy'ari. 7 kata piagam Jakarta iki aja dinapakke, Bah. Ya piye to? Kabeh wong Islam iki pengin negara Indonesia sing lagi ngadeg negara Islam. Ning resikone ngeten, Bah. Saking Indonesia Timur pecah, Indonesia beberapa negara bagian barat pecah, kita mboten saged merdeka negara dugi mrene. Lha ya ngono kok angel sih aku tak istikharah. Akhir istikharah napa? Istikharah nggih pencabutan 7 kata dalam piagam Jakarta dan Nahdlatul Ulama menolak pendirian negara Islam yang baru lahir. Soalnya napa? Soalnya niku bertentangan kali kaidah fikih darul mafasid muqaddamun min jalbil masalih. Lha ngono iku nek wong NU lak ngerti jog tekan riku-riku. Akhirnya napa? Nggih kula terakhir niku diunek-unekno kare Hidayat Nur Wahid. Sampeyan itu gimana sih? Kenapa Nahdlatul Ulama itu nggak pernah bersepakat dengan pendirian negara Islam? Nggih kula jawab, saya jawab. Gini aja, loh itu keputusannya kan bukan keputusan kami hari ini, itu keputusan nenek moyang kami. Dan itu keputusan Allah. Karena Kiai Wahid Hasyim konsultasi sama Kiai Hasyim Asy'ari, ya Hasyim Asy'ari mesti konsultasi sama Allah. Pertanyaan saya satu, Mas Nur, apakah ada orang PKS yang takorupnya mengalahkan Mbah Hasyim Asy'ari? Ora ono. Nek bab gosok-gosokke bathuk wonten. Wong meng tegek jelas soalnya niku, semboyane niku jelas. Asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Dalika matalum fit Taurat wa matalum fil izin kajar in akhraja sat au fa'al fasal wastamala suqi sak terusi kae. Niku bunten niku nek kudu nesu karo wong kafir. Saling berasih-asih sama kaum muslimin sing padha ideologine mbek dheke, terus bathuke kudu ireng wis ngoten niku. Lho niku golek Islam sing paling gampang. Lho golek Islam iki acarane mung 3. Siji sirah sejarahé Kanjeng Nabi, nomor 2 sarirah pikirane Kanjeng Nabi, nomor 3 surah penampilane Kanjeng Nabi. Sing gampang niku nggih penampilane Nabi niku sing ditiru. Jubahan. Jenggotan. Lah mesake nek kaya niki mboten jenggot nek loro. Nggih. Lho niku sae jenggoten niku sae nek terus niku dados keputusan syariat. Lah nek sing mboten enggak ada jenggot lak nyenengne niku sing dodol minyak Firdaus niku lho. Ajeng nyugihno pabrik wulu datang ngangge agama. Terus wong Arab niku cadaran, ya ampun. Kudu cadaran, misalnya ngoten niku surah wong Arab niku ngoten niku. Padahal niku wong Arab pancene kudu nganggo cadar, sik nek ora nganggo cadar klilipen. Soale teng mriko panas. Elek-eleke wong wedok Arab niku loro. Siji nek suwarane nek guyu kaya khimar, nek loro nek motone abang. Niku elek-eleke wong Arab niku kok elek-eleke wong Indonesia niku napa? Niku lak padha senengane wong Arab niku pokoke mboten purun nek wong wedok niku suwarane guyu nek kaya khimar. Sing ping loro nek motone abang. Akhire nggih cadari niku. Terus ditutupi. Tur ning mriko niku panganane wedhus, Pak.
Delok kentole wong wedok pun Masya Allah. Lek teng mriki panganane terong, delok tambah turu. Lha niku bab kebudayaan, bab adat istiadat. Niku bab adat, niku bab uruf. Bab syariat niku bab benten, syariat niku ketentuan saking Allah. Lho, iki pundi, Bu? Nah, dicabut 7 kata dalam Piagam Jakarta. Soalnya Darul Mafasid muqaddamun min jalbil masalih. Begitu mempertahankan bangsa dan negara kabeh wis do mlayu soalnya mboten kuat. Akhirnya nopo? Sing ngambil alih nggih wong Nahdlatul Ulama. Lewat resolusi jihad iskariman au mujaitan bubar perang. Budal perang lawan. Artinya apa? Yang merusak konsolidasi terakhir penguasaan Arab dari Amerika dan Inggris itu dari Indonesia namanya Komite Hijaz wong Nahdlatul Ulama, sing rusak masuknya kembali kekuatan Eropa merebut rempah-rempah terbesar di Indonesia iku ya wong Nahdlatul Ulama. Lah sampeyan nak bocah nakal ta. Lha panjenengan sedaya niku anak putune wong nakal kanggone wong Eropa. Nggih. Kaya Kanjeng Nabi niku kurang ajar kanggone Abu Jahal. Diponegoro niku setan kanggone londo. Nah sampeyan iki nakal, iki ana wong lagi arep njikuk minyak, arep nyolong minyak teman digudhoi, konangan. Iki arep njikuk meneh Indonesia. Lho panggonan paling enak niku Pak Bu. Kula niku keliling Eropa pun blenger. Paling enak niku teng Indonesia. Sampeyan panas-panas kok ngene nggih mboten mati. Coba nek teng Mekah mati sampeyan. Akhir wingi niku sak ban king Mekah niku 55 derajat. Sampeyan Pak jungkir 55 derajat nih. Niki paling 32, 30 derajat lah niki. Panjenengan nek teng Eropa pas musim salju mati. Lah teng mriki banjir teng laren mlayu teng Sendang pun mboten banjir. Lha gak laren none. Belami niki lho. Kula wingi 2 minggu yang lalu kula king Tokyo niku nggih lagi adem-ademe niku. Tokyo niku pinggir piyaman niku. Lagi adem, tapi, duh, ini kan semuanya sebenarnya sekabeh nih, Nahdlatul Ulama itu mengambil garis di situ. Nah itu yang nggak kita pahami. Lho saiki sampean lho, wong situasine ket biyen iki kaya ngono. Kok sampean iki sambat, kok sekolahanku kira iso ngadeg-ngadeg ya. Kok lembaga pendidikanku ora tangi-tangi tapi iku gek gawe lembaga pendidikan dilu kok gedunge kaya ngono. Lah wong enten bose. Nah sampean niku bocah nakal. Nek sampean pengen sekolahane langsung apik, pengen lembaga apa, pengen bangunannya apik-apik ya sampean murtado melok kono ngono kok angel. Lho nggih, kuat sing murtad niku mboten kuat melok NU niku. Lah melok NU niku mengarep melok rekoso kok. Duit lagi ngumpul saiki dikongkon slametan. Ngumpulno duit ke Malaysia ditariki ge bangun pesantren. Melok NU niku niat kere. Lah sampeyan nek pengen sugih, pengen urip enak melok kono ora apa-apa. Oleh kok. Sing ora ngolehi sapa? Paling meng dipecok kali ya Salim. Lho, oleh. Boleh monggo. Nek sampean wis gak kuat melok Nahdlatul Ulama, gak kuat melok kiai, wis melok kono, lu enak wis. Sampean mek garek telepon, saya mau bangun PKU ini, beres besok datang. Ini beres. Sampean arep bangun BP, Balai Pengobatan. 1000. Karena kita nggak punya cukup cadangan dana internasional. Lah orang-orang yang pernah bekerja untuk agenda ekonomi politik internasional lewat sebuah usaha-usaha agama, lha sampai saniki ya tetep wae diayomi, ya tetep diopeni. Nah kok ngono. Lah sing paling gregeten niku nggih wau, iki lho wis gak tau diopeni, mangan ae angel. Kok tekan saiki gak mati-mati, sik urip-urip. Iki lakarane opo sih? Lha iki lak gara-gara kejet ngono. Gara-gara anggere anake wong NU belum lahir sudah diprocoti, didongakno, akhirnya uripe kuat. Dengge. Lha niku urusan opo? Kalah pilkada istighosah. Politik hiburane agama nek ora ono NU ora ono. Loh, itu jamiah kita, jamiah Nahdlatul Ulama. Lebih sana awak dhewe tak guyu awake dhewe ta.
Jarene cara puisi yang kita bisa hari ini hanyalah mentertawakan diri sendiri. Loh. Nah, niki balik, Bon. Tit jadi Jamiah Nahdlatul Ulama. Wah, akhirnya NU dikucilno soalnya ra gelem gawe negara Islam. Koncoan kali PKI. Bareng PKI niki membahayakan bangsa, niki dipateni ambek wong NU. Begitu 81 kabeh mau Pancasila NU nrimo. Nek saiki ana wong ngomong cangkeme muni. Nek Nahdlatul Ulama iki ora duwe peran, ora duwe kiprah bangun bangsa negara, kon rene tampeke cangkeme. Kita ini yang punya andil terhadap bangsa dan negara ini. Nek gak ana NU negara iki wis bubar. Jare sapa? Bubar nek gak ana NU. Swidak 5 lek gak ana NU bubar. 10 November kalau ndak ada Nahdlatul Ulama bubar. Nek gak ana wong kiai-kiai teko desa komite Hijaz, iku wis bubar insyaallah Arab niku. Pun, tit nggih. Ya dongeng ngene iki mengko mele teng Arab dawa. Arab dawa mele niku teng riko tak buang ke masa lalu mele. Niki dereng napa-napa niki wau, niki gek iklan kabeh niki. Niki gek iklan kabeh nih, durung persil niku. Air kok. Lho kok panjenengane yo kaya dadi supporter sepak bola. Nggih. Oleh. Oh nggih. Lah. Honda. Lah soalnya iki padha lamongane kok. Nah, yang satu, ini kan sudah bergerak karena udah jadi, konsorsium sudah jadi. Enggak apa-apa. Arab sudah jadi. Nah, begitu Arab sudah jadi, secara ekonomi dan politik sudah dikuasai secara sepenuhnya oleh konsorsium Eropa dan konsorsium Amerika, aman Amerika. Pangeran-pangeran Arab nek pengen wudo pindah teng Eropa. Pengen delok konser dangdut teng Eropa. Pengen balapan buat metu saka Arab. Pengen ngrungokno Umi Kulsum metu saka Arab. Sampai keluar Arab niku luar biasa. Dahsyat. Niku. Sampai orang-orang yang generasi kedua dari generasi Wahabi ini merasa ada yang salah. Gitu. Ada yang salah. Wahabi sudah keluar dari cita-cita syariatnya. Kan niku. Wahabi sudah keluar dari cita-cita syariatnya. Pemedal dari cita-cita syariatnya. Soalnya melihat lho iki kok pangeran-pangeran Arab iki kok dablek. Baduine kok metu meneh, gitu lah. Kelihatan baduinya, kelihatan malawis rusuh, gitu ya. Nah, itu semua tidak bisa dikendalikan. Karena pemimpin tertinggi Wahabi waktu itu, ketika dilapori yang itu semua, tidak bisa memberikan jalan keluar. Kenapa? Karena pemimpin Wahabi tertinggi waktu itu tidak bisa melihat. Yang namanya Bin Bas, itu kan ulama yang tidak bisa melihat, buta. Dilapori apa gak iso. Nah, kelompok Al-Ikhwan gitu, kelompok Al-Ikhwan yang selama ini berperang melawan tahayul bid'ah dan khurafat merasa lho iki wis gak kena iki. Maka kekuatan itu yang dipimpin oleh Juhaiman Al-Utaibi dari suku Utaibah melakukan pergerakan kembali untuk melawan orang-orang Arab yang begitu. Dipersenjatai oleh agen-agennya Mossad. Mossad niku agen intelijen Israel, di ageni Mossad, di ageni Amerika bawa senjata. Tapi mereka tidak diarahkan untuk menyerang kekuasaan Ibnu Saud, tapi dibelokkan untuk menguasai Ka'bah. Itu. Karena semboyan mereka, kerusuhan dan ketidakberdayaan kaum muslimin ini butuh yang namanya Imam Mahdi. Dan Imam Mahdi itu munculnya ada di Ka'bah. Maka kemudian Juhaiman Al-Utaibi dengan pasukannya membaiat seorang bernama Muhammad bin Abdullah
dibaiat sebagai Imam Mahdi di Ka'bah. Itu kejadiannya terjadi pada tahun 1979 bulan Februari tanggal 20. Pasca persis musim haji. Kenapa? Proses itu tidak kemudian diarahkan, diprovokasi untuk diarahkan ke kekuasaan, tapi diarahkan ke Masjidil Haram. Karena targetnya cuma satu. Bagi provokasi internasional adalah agar terjadi kerusuhan di dalam masjid dan diharapkan Ka'bah juga akan hilang. Maka ini digeser ke situ. Dan dari Indonesia kan juga mengirim Kopassus waktu itu. Kopassus dikirim, termasuk dari Prancis, termasuk dari Mal dikirim untuk menghancurkan kelompok itu. Kelompok Juhaiman al-Utaibi. Nah dari kelompok Juhaiman al-Utaibi itu ada 3 orang. Setelah ini berhasil ditumpas Pak Bu. Berhasil ditumpas ada 3 orang. Generasi terbaiknya yang dilarikan ke Afghanistan. Gitu, dilarikan ke Afghanistan untuk dididik. Kan gitu, untuk dididik di sana. Kebutuhannya apa? Kalau kamu mau izul Islam wal muslimin, li'ila'i kalimatillah, di Afghanistan sedang menghadapi serangan Soviet, maka Soviet harus dikeluarkan dari Afghanistan. 3 orang itu yang salah satunya kemudian kita kenal dengan Usama bin Laden. Gitu. Yang kedua bernama Umar Sheikh, yang ketiga bernama Al-Khattab. Yang hari ini Usama bin Laden digunakan untuk menaikkan ekonominya Amerika karena terorisme, Umar Sheikh digunakan untuk Afghanistan, dan Al-Khattab digunakan untuk memecah belah di Teluk Balkan di negara Chechnya. Urutannya sampai situ. Itu semua dididik di Akademi Militer Peshawar, sebuah sekolahan yang dibikin secara khusus oleh Amerika untuk kebutuhan penghabisan Soviet di Afghanistan. Sekolahan itu salah satu orang yang sangat terkenal di sekolahan itu bernama Abu Yusuf. Jenenge wakeh ini Abu Yusuf ini. Dia adalah muridnya Taqiyuddin An-Nabhani. Taqiyuddin An-Nabhani adalah pendiri Hizbut Tahrir di Palestina. Abu Yusuf ini yang kemudian meramu sisa-sisa Ikhwanul Muslimin, dirubah menjadi Jamaah Tarbiyah, dari Jamaah Tarbiyah dirubah menjadi Hizbul Adalah. Hizbul Adalah dibawa ke Indonesia, diartikan dalam bahasa Indonesia bernama Partai Keadilan. Lagi cek dirungokno lho Bu, Pak. Aja ngowoh tok. Engko dibadhok laler. Nggih. Niku sak endok niku sak petarangan. Kalau kita runut dari gerakannya sederhana. Akhirnya kan gampang. Sing jenengane Usama bin Laden itu nggak akan pernah ditangkap. Karena dengan Usama, teror itu sebenarnya dilakukan Usama atau enggak ada yang tahu. Ono wong maling wis kadung maling. Misalnya Pak Muat maling di situ terkenal, Pak Muat maling gitu. Ora sing maling Pak Muat, ya Pak Muat sing dituduh. Siapapun berhak maling dan yang itu Pak Muat. Siapapun berhak melakukan teror dari yang dituduh Usama bin Laden. Begitu gerakan Usama untuk melakukan terorisme sudah semakin kuat, Amerika punya alasan untuk menggerakkan perang internasional. Karena Amerika waktu itu industri ekonominya sudah mulai buntu. Nah sementara ekonominya Amerika dibangun dari teknologi perang, kalau tidak ada perang, ya menggerakkan ekonominya. Kan gitu. Dengan gerakannya Usama bin Laden, gerakan perang bisa dilakukan dan otomatis ekonomi Amerika bisa terdongkrak. Maka yang namanya Usama bin Laden tidak akan pernah ditangkap oleh Amerika Serikat. Menurut kita. Loh, urusannya kan tekan situ. Pertanyaan berikutnya. Ya, Pak Amrozi lah yang ditangkap. Mukhlas. Rombongannya yang ditangkap. Tonggo konco layangan. Cuma nek layangan dhek mesti kalah nek layangan kula. Nggih, pun. Itu satu usaha. Makanya George Bush mengatakan dengan tegas. Kalau waktu kampanye pemilihan yang terakhir dia mengatakan dengan tegas, kalau Anda ingin Amerika hidup dan bangkit, pilih saya. Soalnya hanya dengan perang Amerika bisa bangkit. Nah, kepala negara yang bisa menjamin berlangsungnya perang adalah saya. Maka kalau ingin hidup di Amerika, pilih saya. Soalnya saya yang bisa menghidupkan Amerika. Wow, ini demokrasi, bunyi apa? Itulah bunyi-bunyian, Mbak. Provokasi tadi itu. Gitu. Nah, satu contoh kasus misalnya di Indonesia ketika ditekan untuk ikut menandatangani bahwa Indonesia mendukung agenda terorisme internasionalnya Amerika, Indonesia nggak mau.
Karena nggak ada bukti terorisme. Tapi siapa yang kemudian membuktikan bahwa di Indonesia ada terorisme? Di Indonesia ada terorisme adalah rombongannya Amrozi dan kawan-kawan. Amrozi itu adiknya Mukhlas itu muridnya Abu Bakar Ba'asyir itu muridnya Abdullah Sungkar itu Panglima TII wilayah Jatim, wilayah Jateng wilayah ke-7. Dia adalah salah satu murid Abu Yusuf di Akademi Militer Pesawat. Tapi yang bulet tuh. Benar apa? Setelah mereka melakukan kerja itu, maka kemudian Indonesia tidak bisa berkutik dan Indonesia harus melakukan teken di Indonesia patuh kepada agenda politik terorisme internasional. Muter wae kok, Pak Bu. Kemudian ketika Indonesia ditekan untuk kompromi CPU, sawit, kemudian konveksi dan kayu lapis, Indonesia nggak mau. Maka kemudian Amerika melakukan ujian yang lain. Amerika mengatakan bahwa sarang jamaah Islamiyah itu ada di Malaysia dan Malaysia diem, yang bergerak di Indonesia ada Hizbut Tahrir, ada PKS, sak rombongannya ada AAGIM, sak rombongannya itu semua bergerak ke Monas dan mengatakan Amerika Dajjal. Begitu mereka mengatakan Amerika Dajjal, maka kemudian Amerika punya tuduhan bahwa sarang jamaah Islamiyah sekarang bukan di Malaysia tapi di Indonesia. Maka 3 komoditas penting yang dinegosiasikan diputus kontraknya dari Indonesia. CPU sawit kemudian dipegang oleh Belanda dan oleh Malaysia, kayu lapis dipegang oleh Brazil, dan konveksi dipegang oleh Cina dan Korea. Kini lah belengong. Akhirnya konveksi macet di Tegal Gubuk, tidak bisa disirkulasikan di Tanah Abang. Akhirnya ada orang Isreng bakar Tanah Abang. Itu kan bukan masing sampai nadepi lah, bukan perkara enteng. Dadi guru aswaja dipikir Nahdlatul Ulama, ditulis oleh Kiai Alwi, lambangnya zakat. Enggak sesederhana itu. Guru asma aja ini gerakan Nahdlatul Ulama secara siasah dan akidah itu harus sampai untuk ditanam di kepala anak-anak didik kita. Kalau enggak, sampean sesuk diuyui kuburane. Soalnya kuburan bukan sesuatu yang perlu dihargai. Sampean mlebu kuburan digelondongno kok wedhus, hati-hati, gak perlu ditalkin, gak perlu didongakno. Itu ndak akan lama, cepet paling putune dhewe nek gak dijaga udah begitu. Wong salat sing ping 5 tekan putune dhewe mek ping 2. Iya kan cuma 2 kali Jumatan karo riyo. Nah apa? Inilah dari al-Islam ja'a ghoriban wa sana'udu ghoriban itu ya karena kita yang kadang tidak menyampaikan itu secara benar. Loh kenapa kemudian ndek ngawu-awu? Sekarang kemudian negara Irak, Iran kabeh dihabisi ping sederhana. Amerika itu ketakutan terhadap 3 negara hari ini, Pak Bu. Amerika, Inggris, konsorsium itu ketakutan terhadap 3 negara. 3 negara yang mereka takuti itu apa? Itu Korea, Cina, sama Jepang. Sebabnya apa? Soalnya 3 negara itu nggak bisa dikontrol oleh Amerika. Soalnya cuma satu, sumber energi minyaknya 3 negara itu bukan dari negara Wahabi, tapi dari negara Syiah dan dari negara Sunni. Maka Syiah dan Sunninya dikepui agar mereka tidak berkutik dan akhirnya takluk pada kebutuhan minyak internasional. Ketakutan terhadap 3 negara itu sebabnya apa? Soalnya setiap Amerika mengeluarkan obligasi yang membeli itu 3 negara itu. Amerika khawatir dalam situasi yang kayak begini, obligasinya dikembalikan lagi kepada Amerika dan harus bayar. Amerika mesti ambruk. Gitu. Maka negara Sunni, negara Syiah, Arab mau dihabisi. Sekarang di dunia ini, kalau kita mau lihat, Sunni terbesar di dunia itu tinggal di Indonesia itu tinggal Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Tadi sampean saiki ki bemperi Sunni sak donya. Nek sampean ndelewer ngono kene jarene ya wis Sunni ilang. Akhirnya provokasinya kan sampai kiai ini sampean ditokno ning TV dadi tim pemburu hantu. Kiai ini kono ditokno TV, ono sing nyewakno TV seminggu 2 jam duweke sapa, Pak Bu? Kiai kita kan selalu diwawancarai untuk urusan kerusuhan. Ono kerusuhan kiai ini dhewe diwawancara, tapi sing ceramah 2 jam di televisi tiap minggu dengan wacana-wacana baru itu. Sopo? Duduk kiai ini dhewe, kiai ini kono. Loh itu adalah bagian dari itu semua. Terus agen semua orang-orang yang waktu itu sekolah di Afghanistan turun ke sini. Kabeh ning kene, Pak.
Ada kelompok yang masuk ke sini dengan wajah baru dan mengatakan semuanya benar, tidak ada yang salah. Yang mereka capek bukan generasi hari ini. Kalau generasi hari ini sudah tidak bisa membedakan mana benar dan tidak ada aliran, tidak ada ideologi, maka kemudian generasi berikutnya lebih gampang ngerawate. Ono kelompok sing kabeh kafir, kabeh haram, kabeh opo, ada itu turun juga ke sini. Yang pertama jadi sasaran itu masjid. Masjid ditahayulkan, dibid'ahkan, dikhurofatkan, akhirnya awak dhewe ra ning masjid, begitu awak dhewe ra ning masjid, masjidnya dijiko. Ngono tok. Nah, hal-hal kayak gini bukan hal yang sederhana. Sesuatu yang panjenengan hadapi di hari ini di mata panjenengan kan itu bukan sesuatu yang di sini, itu sebuah rangkaian yang sangat panjang. Nah, rangkaian itu semua itu diatur dari mana? Itu diatur satu lewat pemindahan Nasrani dari Timur Tengah dipindah ke Eropa. Dulu Yesus yang mestinya wajahnya kayak Saddam Hussein dirubah menjadi wajah Nordik. Itu yang lukis namanya Michelangelo. Itu. Injil yang mestinya bahasa-bahasa Ibrani dirubah menjadi bahasa-bahasa Latin. Yesus yang sebelumnya adalah yang sebenarnya adalah Rasul menurut kita dirubah menjadi anak Allah, penebus dosa dan segala. Sampai kemudian menemukan konsorsiumnya dalam konsorsium yang namanya Konsorsium Vatikan yang disusun oleh Kaisar Konstantin itu sekitar tahun 300. Maka kemudian mereka bergerak ke Eropa dan dunia dibagi dua dalam satu perjanjian yang namanya Edict of Demarcation. Spanyol ke arah barat, Portugis ke arah timur. Perjanjian dirubah lagi di bawah zamannya Paus Julius dalam namanya Tratados de Tordesillas. Diperbarui lagi dalam perjanjian yang namanya perjanjian Saragossa. Mereka berani secara tegas ke dunia internasional dengan goal, glory, dan gospel. Artinya kalau mereka jadi hari ini semacam itu, mereka natanya sejak sekitar awal abad Masehi. Loh itu, Yahudi nata kapan? Semenjak dia tidak mau mengikuti Nabi Ismail tapi mengikuti Nabi Ishak dengan alasan yang sangat klasik, yang satu adalah putra budak dan yang satu adalah putra raja. Dari situ mereka tata, kemudian mereka menghadapi sebuah perputaran politik zamannya Hitler, Holocaust di sana, generasi terbaiknya pindah ke Israel dan mereka digerakkan oleh sebuah konsorsium kecil yang namanya Konsorsium Kabbalah, konsorsium ulamanya Yahudi. Kalau kita mau jujur, Amerika Serikat dikendalikan dan digerakkan oleh seorang pengikut agama yang sangat taat yang namanya William Donovan, yang kemudian dia mendesain sebuah organisasi internasional yang namanya Central Intelligence Agency. Yang kemudian Mossad didirikan oleh seorang pengikut tarekat Yahudi yang sangat setia yang namanya Moshe Dayan. Nah, sampean bikin apa? Bikin banser. Ya enggak apa. Ini adalah sebuah hal yang mesti, ini enggak sederhana bahwa urusan sampean hari ini tentang mantasabah biqaumin fahuwa minhum itu adalah merupakan cerminan pertarungan global. Ya enggak sesederhana itu. Yang namanya tahayul, bid'ah sama khurafat itu adalah semboyan yang sangat jitu yang dilansing dan dilansir untuk kepentingan ekonomi politik internasional, bukan semata-mata kayak mantasabah biqaumin fahuwa minhum cuman ketu dan enggak ketu, itu urusannya dawa. Nah, yang itu tadi, kemudian digerebek lagi Jamiah Nahdlatul Ulama, ya masalahnya cuma satu. Dianggap wis mati, ternyata 99 ketika peta politik Indonesia berubah, Nahdlatul Ulama sepakat bikin sebuah partai, satu-satunya partai yang secara ideologi menang, ya PKB, partainya Nahdlatul Ulama. Ngono kok. Lah sapa sing ora gregeten dikira wis mati sik urip? Ini kan, dikira wis mati lu sik urip. Ya wong kabeh pengen numpang. Nek gak iso ditumpaki ya dirusak. Akhirnya ya PKB ribut, PKNU ribut, NU ribut. Ini sebenarnya adalah, ini bukan semata-mata karena kebodohan dan karena kita kelewatan bahwa ada sebuah sistem tanda yang mestinya kita baca dari sekian lama, kita baca dari tahun 99 oleh orang-orang yang dididik dalam klub yang berbeda, ada yang dididik di PDI, ada yang dididik di Golkar, ada yang dididik di P3. Lah begitu main dalam satu klub yang namanya klub Real Madrid, kelompok terbaiknya Partai Kebangkitan Bangsa, ya ora iso rukun, ya biasa ngono kuwi. Nah mestinya kita Jamiah Nahdlatul Ulama yang sudah paham dengan 4 fikih, apa wis hafal to? Napa? Leren. Oh tak kira bukan leren, nek kon leren matur nuwun. Kalau tak leren. Loh, ini kan urusan panjang. Nah, itu satu fase dawa gitu.
Sistem tanda itu loh. Sing dhewe kadang wis lupakan, wis kita anggap sebagai sesuatu yang gak ada gunanya, ternyata oh iki urusannya karo iblis loh. Oh nek iki urusannya karo komite Sijas iki urusannya karo metamorfosa ekonomi politik internasional. Oh nek saiki kenapa kemudian kita mesti diajak kembali berbicara tentang Islam transnasional? Karena kita lagi digerebek oleh sebuah kekuatan. Dikhawatirkan lagi bahwa kita akan menjadi juri yang membuat usaha Amerika untuk menghancurkan Syiah sama Sunni demi menghabisi ekonomi politiknya Korea, Cina sama Jepang gagal, maka kita juga dihabisi pelan-pelan. Demek ngono. Lah sampeyan niku lak mosok arep dadi pitik. Kenapa saya sebut kita menjadi ayam? Pitik iki ana wong seneng ya mati digorok. Ana wong susah mati digorok. Ana anake lahir digorok. Engko bapake mati digorok. Lah pitik iki nasibe langsung gorokan. Nah ini mari kita menjadi Jam'iyah Nahdlatul Ulama yang pernah disebut sebagai mantasyabbah biqaumin fahuwa minhum, hubul waton minal iman, darul mafasid muqaddamun min jalbil masalih. Sakniki niku teng pundhake panjenengan sedaya sebagai guru-guru aswaja. Lho nek sing liyane kan fardu kifayah, nek panjenengan fardu ain. Jelas nang NU niku wong guru mboten guru aswaja ya fardu kifayah. Nek panjenengan dadi guru aswaja ya fardu ain. Loh untuk urusan yang sedemikian gede, urusan kedokteran, maaf Pak Bu nggih, urusan dokter rumah sakit iki wis akeh. Tapi urusan serangan ekonomi politik internasional, urusan akidah yang sedemikian gede, iku pelajaran seminggu ping pisan. Iku kadang gurune bolos tinggal matun. Lah ya berat. Wis ta? Inilah soalnya ideologisasi anak cucu kita. Sampun nggih? Diterusaken teng kelas, Mas. Oke. Diterusaken teng kelas. Nggih, pun cekap. Sakjane niku malah iklan kabeh tadi kita sudah. Niki iklan kabeh njing teruse niku terus. Neng nggih niku panjenengan nek delok iklan Bir Bintang ampun mabuk. Nggih delok iklane wis mabuk. Nggih. Nah nek didik niru Gusti Allah. Didik aswaja nggih alon-alon. Ka anak katarohu terus akrobum apa idza sa'ala kaifatiani fa ini qarib. Tapi kon njaba sampai tekan jero. Engko begitu tekan jero sampean dinyang karo murid wis ora kaget. Murid dipeksa ora iso dislentiki kupinge. Melanggar HAM. Guru niku sakniki repot nggih. Muridnya tambah ndablek. Kasar saiki melanggar HAM. Anake dipinterno niku mboten trima wong tuwa niku seniki. Padahal kula mbiyen gopoke kali guru kula niku bapak kula malah matur nuwun cek pinter. Sakniki celuk polisi. Nggih, mugi-mugi niki cekap nggih. Nggih, mugi-mugi iklan niki barokah kangge kula panjenengan sedaya. Nggih, kula panjenengan saged ngertos sakjane aswaja niku urusane teng pundi. Mboten aswaja niku asal wajar-wajar saja. Satu, bahwa aswaja ahli sunnah wal jamaah adalah satu-satunya manhaj yang wusul dari Nabi Muhammad sampai Nabi Adam lewat Al-Quran, yang dengan itu kita bisa husnul khotimah. Secara siasah, yang dengan itu kita bisa membela agamanya Allah, yang dengan itu kita bisa izul Islam wal muslimin li'i'la'i kalimatillah. Bukan dengan ngoroi uang, dengan bacoi uang mendem, bukan dengan itu. Dengan kita lah yang sudah teruji. Mosok awak dhewe ra percaya karo ilmune dhewe. Wong yang paling urip ya mek awak dhewe liyane wis mati kabeh. Nggih matur nuwun. Nek enten kelepatan kula nyuwun ngapunten ingkang kathah semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.